datang. Terus arep ngopo kowe? Men di setting. Garai sinyale rumput. Jujur jawab jujur. Aku nang kamera ganteng apa ora? Buluk. Ganteng ora nang kamera? Gedekmu kok ora ikhlas saja putih. Lah Pak, kok saya nyedak ajeng nyumbang lagu napa ajeng duit kalih kula, Mbak? Ya, Mbak Sali mriki. Nah. Lho, Pak endi, Pak? Niki datuke jaranan. Oh, wis pokoke segalane pokoke. Jeng penak enten job jaranan kula nggih purun kok, Pak. Purun ngapa? Murah, Pak. Sungai Pager kene iki ora dikeki pira-pira ya. Wong dibayar nganggo BPKB. Oh, Bang Plecit BPKB. Ya surat nikah pun ya iso nggo bayar Pak De KTP. Surat nikah gah nggo apa? Lah Bang Plecit. Lah aku sepatune semiran darani kaya Bang Titil. Ya Allah. Sepatu ora tau kanggo ra payu, bludruk. Janjane kowe ngendi? Nanti Kang Dik. Saja nyuri gani atiku sujana gawe kencan karo Mbak Rondolia. Yo R3 Entertainment wasek yo Mas. Bersama Elis Puspita kita kasih R3 Pro. HRS Sound System. Yo. Itali dul. Yo. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak Mas ning Tawangmangu. Kanthi lingsir sengenge ngono kene aku nunggu kowe bengawan banjir tak SMS rambalesi. Ya tak telepon Mas malah kok pateni. Mangkel aku mangkel yen kepathok irungmu bakal tak ciwal lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gala kadung jandan kowe ora teko. Jas sik Mas. Ya Allah. Sekali kon nyanyi telung lagu mengkos Mas. Aku Bapak kae bapak sapa mau? Mbak Sali. Mbah, kok lenggut-lenggut iki napa sekeco? Pas kale kahanane. Tayupan nggih. Nggih Pak De, tayupan. Tayupan ya, Pak. Pak. Tayupan. Bengi. Apa ya, Pras? Panas. Iki sik panase donya lho, Pras. Urung panase neraka. Kek dosamu akeh lho, Pras, aku roh lho. Oh iya. Wes paudu. Wes. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu saja nyuri gani. Atiku sujana gawe kencan karo wanita.
rapi atur lali janjine.